Semono kok cilik ya. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Lah nggih sae to. Sae, sae wong boten elek. Eh ngapa duduk ngadeg maning, ngadeg maning. Aku satu. Aku mosok yane kon ngadeg ping pindho. Weh. Ngadeg lah. Pon esuk niku wancine ngadeg. Ya kalau mongso iso. Ya wis bener kowe. Lah nggih ta. Wong lanang iku kudu ngadeg jejeg imane terus. Iya. Abien. Sing penting kan iki wis tau nyicipi nyong nek Rika durung. Lah, syukur ora. Ya. Aku nyicipi kurboko ngecok. Makasih sayang nggih. Ya ampun, tak kepo. Mau nganter dedek. Iya. Ya, nanti diantar ya. Mampir Red Door. Ora oyo. Hah? Ora oyo. Oh, wis tahu. Wis tahu. Ora. Oh, iya. Mantan bojone. Hah? Bojone dhisik. Walah berarti dhisik aku le bojo karo kowe terus. Lah aku pet SMP sing bojo iki. Bah. Yo. Sapa sih omong? Hah? Sapa sih omong? Lah biyen kae rak bojoku to kowe dhisik SMP gek kowe meteng dhisik. Oh. Matur sembah nuwun. Iya. Kayeng Pol. Kayeng Pol. Lah iya. Arang iki pengrawite do ngantuk kabeh. Oh iya. Ya do bandangan enek sing ngawan barang ngayahi kewajiban. Iya. Heeh. Nduk ya.
anjas moro hari mami. Sing kakung nganggo kok nduk. Iya. Iki gandeng ana Pak Senen ya. Ya Pak Senen. Oh lah iya. Wes be jane hawa ma tanah tulus pangestu ne Ma
nuwun yo. Eh jan ora kaya biasane. Ora kaya biasane piye? Beda ana lho. Lah beda kok piye? Pak Senen iki lho maksude sing ora kaya biasane iki Pak Senen. Oh, lah iya. Lagi gesek. Heeh. Lagi gesek. Iki tenan iki. Iya. Lagi gesek. Iya, heeh. Matur nuwun nggih. Sepisan kula ngaturaken nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nuwun-nuwun kula nuwun wonten ing tlatah Padukuhan Gelung, Kelurahan Gari, Kapanewon Wonosari Gunung Kidul, nduk. Iya. Kanthi acara Adicara Bersih Dusun. Oh iya. Rasulan, iya. Rasulan terus wayangan iki, nduk. Oh la iya, hooh. Matur sembah nuwun sanget, weh. Kanthi acara rasulan iki ya awake dhewe ya ayo ndongake para leluhur Sri Semara Bumi sing mapan ana ing tlatah Padukuhan kene. Yo. Muga-muga ya semulur anggone ngayomi para warga ana ing tlatah kene. Lan muga-muga ya sumrambah menyang kelurahan. Yo, amin. Lah iya kok, Nduk. Yo. Donga apik, doa terbaik. Yo. Muga-muga kanthi anane adicara rasulan iki para warga sing misale nuwun sewu sing dadi petani sing mapan ing Tegal kepanasan ya muga-muga panene nandur tanem dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah amin panene apik kabeh ora ana sing kobong ora ana sing jlebuk pangani wereng ya amin heeh daerah nggonku ki parido dipangani walang sangit kok nduk oh ya ora apa-apa ning muga-muga ya kene iki ya ora muga-muga panene melimpah kabeh hasilnya apik ya kiriliane rasulan ngene iki ling antarane ya matur munjuk matur sembah nuwun marang ngersaning Gusti merga wis diparingi panen melimpah utawa istilahe sedekah bumi. Oh iya ngono. Heeh nduk. Ya bener ngono kuwi. Bener sedekah bumi utawa bersih dusun utawa rasulan. Oh iya. Heeh. Mula nek wayangan kae paling ora biasa nek nggon rasul kae iki Wahyu Sri Mulih utawa Wahyu-wahyunan. Oh la iya. Heeh nduk. Ya. Ya lakon iki sing jumbuh karo kawontenan karo kahanan adicarane ya ujube rasul. Rasul ya. Kanthi rasul iki para warga iki nalurekke tradisine nenek moyange sing wis turun-temurun dilakoni ya lan ora iso ditinggalke, ora ngasik, ora bakal iso ditinggalake. Lah ya. Ngantek tekan suk kapan wae generasi kepira-pira wae rasul ki tetep ana utawa bersih dusun ki tetep ana sedekah bumi ki tetep ana. Oh iya heeh paling ora yo rapat terus nganakake ledikan ya paling ora yo wayangan minimal kindu. Oh iya heeh ning nek aku yakin gelung kene iki apa kuwi acarane can gedhen tenan. Oh iya gedhen wis kethek telung dina iki koyoke ya nek ora kleru nek ora kleru ya ana jatil ana waso kek sapi turute ya campur sari ya ana ya terus wayangan ya ana ya iki bengi iki nduk. Oh lah ya matur nuwun ya donga apik kanggo para warga kene muga-muga sakbare rasul lan kanggo taun sing ngarep sing mendatang lan tambah saya ayem tambah ngrembaka ya pokoke luwih-luwih saka sing taun wingi ya lan muga-muga taun sing mendatang ya luwih apik meneh luwih ayem meneh luwih guyub rukun meneh. Oh ya amin pokoke ndonga apik rasul ki intine ndonga nduk awake dhewe nduk. Oh la iya matur sembah nuwun iki awake dhewe kudu ngaturake panuwun karo para-para panyengkuyung sing wis apa kuwi nyengkuyung adicara bersih dusun namane apa sumrambe wayangan iki. Oh la iya heeh sepisan ana sepisan kula ngaturaken panuwun dumateng Dinas Pariwisata DIY. Oh iya angka kalih Dinas Kebudayaan Kundha Kabudayan. Oh iya angka tiga panjenenganipun Bapak Suharno SE lajeng Bapak Rian Eko Wibowo ya lajeng matur sembah nuwun kagem Ketua Panitia Bersih Dusun Gelung panjenenganipun Bapak Mukhtar Kusdianto. Oh ya SH ya Sarjana Hukum ya lajeng Pak Lurah Widodo SIP ya lajeng Pak Dukuh Gandung
suasana sarjana ekonomi. Yo matur sembah nuwun lajeng para panitia. Yo lajeng kula iki matur sembah nuwun kagem para warga Gelung Gari Wonosari iki. Yo wis matur sembah nuwun luar biasa papane. Luar biasa iki dicepaki fasilitas sing wah nyenengake ati nduk. Oh iya, heeh. Papane ning nggon bali ngene iki ya leluasa tenan. Lah iya, heeh. Penak kok nduk. Lah iya, heeh. Iki mengiki awake dhewe nganti sinden cacah 6. Oh iya, heeh. 6 ngono sapa bae? 6 apa 7 ta iki? Oh ya nggon anune ming tak tulis 6 ngono. Oh iya. Sing siji iki dadakan. Ya. Lah ya sapa? Mbah wis ora roh pokoke enek sing dadakan. Oh iya, heeh. Sing saka nglebak apa ngendi mau dadakan nok wingi? Iya. Tak takoni. Tenan wingi mulai saka Ponjong iki. Saka Suradadi wingi iki tak takoni Bu Lia kuwi. Jenengan ngenjing nderek to mboten? Oh nggih, Pak Jati dimelokke wae men Pak Jati seneng aku ya ngono. Iya. Mau ki ngampiri ki wes ana. Karepe Bulia kon tengah ning Pak Jati tengah ana Bulia. Oh iya. Aku ya ning arep ya arep glenak-glenak karo ngelok-ngelok iki Pak Jati, Pak Jati, Pak Jati. Heeh, entuk mbok di anyar. Oh ya ora apa-apa. Ki ndah mbok diku sing garwane Pak Jati ki nek ndelok ngene ki endah polahe. Lah iya. Aja usah ora apa-apa. Ya perkenalan sinden, Nduk. Iya. Iki ana pitu ya sing pojok ngono kae rasah dikenalke. Warga kene padha wis pirsa, padha wis apal. Oh lah sapa kae? Kae ana Mbok Rup. Ana Mbok Ipung kae. Oh lah iya, heeh. Heeh. Wis apa asmane asline sapa aku aru aku nek njeluk ke Mbok Rup ngono kae. Heeh. Angger dolan nggone Pak Sulis ki wis teka-tekano lho Mbok Rup. Ya. Mbok Ipung terigu. Iya. Lah iya. Heeh, iya. Iki mengetan ana Bu Liliawati sing tak kandhake mau iki sing dadak niki mau. Oh, lah iya. Heeh, terus ana sapa? Terus ana Bu sapa ta kuwi kaling-kalingan Bu Tarni. Iya. Ana Bu Tarni ya saka Nglebak. Saka Nglebak. Iya. Terus pengetan ana Bu Tia ya saka Watu Sigar Randusari ya mengetan ana Mbak Anggi Widya oh ya saka Semanu ya mengetan ana Mbak Via oh ya saka ngendi saka Patuk ya ayo cocok Mbak Pia Patuk ya Mbak Pia Patuk ya Iki tan dhewe ana Mega. Ya. Sen aku mengko ki nek nggawa bola bengok ene ya ngono kuwi. Angger tekan Mega terus ora raine wes ora. Ora mesake bocah. Ya. Lah seumuran kuwi gulune. Kuwi nggon gulune do abang-abang mergo kena. Mergo keroan ya. Iya, iki ki rada meriang kuwi ki gregesi jare watuk pilek ya. Padake dianu iwak ngono. Nggih, sembah nyuwun ya. Heeh, ora sie. Ngerti anek wong lara kok senengane kaya ora. Ya. Heeh. Wis tak saka jauh-jauh hari wis tak takoni kuwi tanggal 24 iso ora iso Mas ngono. Amang iso ana bareng tekan dinane iki wae awake gregesi ya. Ya ngobatke ya ya engko sore ngono jare. Ya. Bareng tekan dinane iki kuwi iso tenan ora engko bengi kuat apa ora ya insyaallah wong wis disaguhi ya. Ngedur iki mangkat telung bengi. Oh ya ora apa-apa. Engkek hawane adem ya. Enak bengi iki wis sumuk alhamdulillah alhamdulillah lha iya panyuwunanku ki aku kuwi menek wayangan mesti njaluk sumuk iya lha ngopo ya ora krasa nguyuh kok tur wedang saka kene iki mesti do
payu kabeh dun jaluk jok kabeh. Iya. Mergo hawane sumuk ku mesti ya ngelak terus hawane. Oh iya. Pengen mik ya. Lah iya kan kan sunatane ya kaya ngono kok, Nduk. Oh iya, siap. Iya. Oh oh. Nyintrit rungnya. Iya. Yakin ora cepul kowe ngurung nek wayahe. Lah iya. Mau asmara ndono wis. Wis iki awake dhewe sate ngono macake pamundutan. Iki ana bintang tamu ora? Ada to? Oh iya. Tak maca riyen ndak engko ndak ora koper. Iya. Iki ana sidiki keri dhewe iki dhisik dhewe mau. Iya. Ana dhewe iki sing iki mau tulisan apa? Panitia sapa wae mau iki. Oh ana sawerane alhamdulillah. Ya matur sembah pun 1000. Ya. Saking sinten iki? Saking panitia napa? Panitia 1 mbuh ding iki wis wae ya ya muga-muga berkah. Ya. Terus terus ana iki saweran. Oh iki apa iki ya? Oh iki ana neh ana nawala, Nduk. Oh iya seko. Seko penjanipun tak wacane sik. Ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bu Cangik yang baik. Oh, mboten, Pak. Niku mboten baik. Ya. Kula Pak Supriyanto RSUD Wonosari penggemar wayang kulit sejati PWKS. Oh ya, heeh. Terus nyuwun lagu sepisan caping gunung kalih gunung jagung. Oh ya, siap. Tulisannya gunung iki. Aduh maido wae yo. Spesial kagem Pak Lurah Widodo. Terus sekeluarga Kalurahan Gelung yo. Pak Wasono nuwun Pak Upeh yo. Heeh, tulisane ngono. Wis diwaca apa anane wae yo. Sawerane 1000 alhamdulillah matur nuwun. Muga-muga berkah nganggo kabeh wae yo, Nduk. Yo. Iki ki ana wis ana wong biyak ki arep maringi saweran iki. Yo. Tenan to nggih matur sembah nuwun ya ana meneh iki sing lagi wae ya nak limbuk kula badhe nderek latihan nderek apa iki oh nderek nderek ngregengaken kadang kula nggenipun bersih dusun saking kula Mbah Tukiran Gelung oh nggih monggo ya sampean 1000 ya alhamdulillah nduk muga berkah kanggo kabeh wae ya. Ya ana siji ngonek ketelisut nek amplope keri ya bejane sing nemu. Iya. Ana meneh apa ora? Ana akeh kok, Nduk. Iya. Kira-kira ya 10. Oh. Iya. Heeh. Wah, kandel. Kandel bae. Iya. Seko dari CV Kendali Sodo Grup Pak Bayu Waskito SSN. Oh iya. Kagem Mas Dalang Yusuf. Nggih, kagem Mas Dalang Yusuf semoga sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Iya. Nek ngrasakaken gending menapa nggih? Ora. Oh, nggih, nderek, siap-siap. Kula kinten nek ming nyangoni ngoten ya. Eh, ya ora apa-apa, muga-muga berkah. Sawerane wis diitung mengko wae. Iya. Iki dhuwit lawas ngene iki lho, Nduk, seneng aku. Lah iya. Aku wis jeleh nyawang dhuwit-dhuwit anyar. Seneng aku malah dhuwit-dhuwit lawas ngene iki lho, jaman-jaman cilik aku njaluk dhuwit 2000 jajan ya. Bagianmu? Ya siap. Heeh, ning bawa lho. Manut. Yo manut wae. Pak Senan iki tak kon ngopo wae manut kok. Iya. Heeh, tak kon jumeneng manut. Ning kadang nek kon ngadeg iso angel, karang wis sepuh. Lah iya. Malah jerum. Wayahe ngadeg malah jerum. Oh lah iya. Ning alhamdulillah mbengi iki ora ana sing anyep kok, Nduk. Oh lah iya. Ya ming tengenku iki anyep iki wae. Yang kok karepku ki nek men panas iki diobori ngono lho lha iya. Heeh. Ora iso nyaut awake lara gregesi. Ora ngerti wong meriang lha iya. Aja-aja teler. Iya. Aku kuwi gulune drabang-abang ya ngono. Nek iwak iya ada nih orang ada nih wah iya ini seko sopo saya tak wacone ini ada nawalone wah iya sugeng dalu Mas Da Yusuf nyuwun langgam sesi deman katur Bapak Lurah dari apa iki? Orang maksudnya dari kawan
Oh, dari kawan Bapak Dukuh Gelung, ya. Lan ugi Om Gatrot Jatayu, ya. Saking kula Pak Agus. Pak Agus apa niki? Pakiran Ngelorejo. Oh iya, heeh. Anu ono wiane kaya mau. Oh iya. Matur nuwun, samirane 200 alhamdulillah. Ya. Heeh, terus tak maca nggon wian, Duk. Oh iya. Nggon WA ya akeh. Akeh wae. Ya, iki sing dhisik dhewe tak pencet. Ya. Mas Dang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun gendeng aja sembrono ingkang minangkani mega. Oh iya, siap. Ya. Saking Mas Sutekno Tangerang. Oh nggih. Engko nek gara-gara wae bagiane. Ya, men bagiane Mas Bagong mengko sing anu. Lah iya. Terus ini ana saka Mas Gatot request dari Bu Sumi Madiun yang berada di Cina, minta lagu Melati Renonce. Ya. Transfer besok siang, Mas. Oh, wis siap. Oh, sesuk aman. Ayo nek yahane iki ATM iki tutup. Oh iya ya, Nduk. Iya. Di bawane transfer 200.000. Oh iya, heeh. Ya yo ora apa-apa, alhamdulillah. Ya. Heeh, matur nuwun. Heeh. Ya. Ya ana piantun sing transfer. Ya, heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wau dalu panuwun kula dereng dipun winangkani. Oh nggih, supe. Ya. Nyuwun gending eling-eling Banyumas dibawani. Ya. Sampun transfer 200.000 wonten kening Bapak Karyanto. Nek nang kene iki Mas Karyanto. Ya. Saking kula Sukoco Ketua PWKS Sinunukan Sumatera Utara. Yo, salam kagem para kadang PWKS, semoga kompak selalu, matur sembah nuwun. Yo, dipinangkani Nduk Boko siji. Oh, yo, Terus iki yo no WhatsApp saka Pak RW nggon aku. Yo, Bela ayam ana mega, ayam jenengan kula remuk kula. Yo. Wah iki do nonton bareng. Yo. Oh, nggon aku ki sebelah ya rasul. Agi ngerti aku. Oh, la iya, matur nuwun. Terus iki ana saka Hong Kong. Yo. Imbang ana katresnanku ngersake imbang ana katresnanku sing mbawake mega sak bawane. Yo. Sing bawa dalange ora isa. Yo, La iya. Matur nuwun yo ana WA. Okeh tenan. Oh iya. Oke, saka permintaan saka Mas Dito ngersaken. Oh, Mas Dito juragan kayu saking Pacimantoro. Oh, juragane kayu jati. Heeh, putrane Pak Toni sing tek tanggal 1 Juli wingi wayangan, Duk. Oh iya, ya awake dhewe sing manyang. Lah iya, ngersaken prau layar sampun transfer. Oh iya, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Yo dibinangkani siji-siji. Oh iya, Lah iya to. Dipinangkani siji-siji bintang tamune ya ana ning diaturi cike bintang tamune ya. Kok ndak gelo tiwas dandan ora entuk gawe ya. Wis dibayar ya, Yan. Ya diserepake, Mas. Tutuk tutuk. Wis serepat, wis serepat. Asem e, prengken ya. Saya nambahi wangun dasar ayu lancar kuning orang mau kalah tiku dan tiku
ngedram jek. Saya ngedram mantek ora ketek. Iya, saya ngedram sih. Sapa kuwi? Sapa kuwi? Besti inyong. Walah, besti apa besti? Cemburu. Ora. Lah dene ngapa? Lucu wae nek aku nggarapi kene kan sok kono sok meri. Apa ya? Ala cemburu kan. Heeh, lere do netes-netes sok nek meri. Do ngopo ta kuwi kuwi do ngopo? Niku lho kepethuk. Padu bareng. Hah? Do ngopo kowe? Nyong ojok-ojok wis di nganu apa jenenge diledeki. Nyong yo. Ora ngledeki niki tenan. Kepri wae? Kuwi sing ngedram sapa? Besti. Jenengnya Mas Usbandi. Aduh aduh. Ya. Iki sajake bocah kuwi wis tau kenal karo Usbandi kok. Mantan bojone. Hah? Bojone endi sik? Walah berarti dhisik aku le bojo karo kowe, Rus. Lah aku pet SMP wis bojo iki. Bah. Yo. Siapa sih omong? Hah? Siapa sih omong? Lah biyen kae rak bojoku tau kowe dhisik SMP gek kowe meteng dhisik. Ora. Mergane ketemune ning Parangkusuma. Kuwi. Oh iya ya kayak aku. Nah. Ngenyang kowe yo kurang selawe kowe ora sida kae. Sekeng dalu. Dewi lujeng dalu Mbak Anik Bloro. Nggih, Mas Dalang sing ganteng banget. Nggih. Kaya ngene kok ganteng. Lho, nek lanang kan ganteng. Ganteng iki ana singkatane. Apa? Gambleh tur ireng. Ya ora lah. Masa kaya ngono gambleh kok ireng? Ora ireng. Ya dalang nek ora gambleh ora dadi ya. Oh iya, Deng bener. Irenge kan delik. Nggih, niki ora ketok kok iki kok. Oh, ketok. Kaya nika Om Kenyit nika nggih ganteng nika. Ganteng aku. Gagah tur ireng. Nah aku ora gagah. Lah, bungker. Bah, mung cilik kok ngene kok. Semono kok cilik ya. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Lah nggih sae to. Sae, sae, wong mboten elek. Oh ya ampun, kula kangen kali jenengan. Kula mboten kangen. Lah, dene wingi SMS nyong jarene kangen karo nyong. Ndi nomere wae ora kok SMS piye to? Lah terus apa wingi sing SMS nyong? Gandi. Bukan nyong. Oh, berarti Mas Rus. Ya. Eh, nyong nyong entuk serasi salaman. Oh, entuk ae. Entuk ya. Ya, ya. Amit nggih, Pak. Diambung ya tangane ya. Ya ampun. Salaman sing sedilo lho. Berdiri lah. Berdiri lah. Ya ampun, amit sewu ya Mas. Amit sewu Mas. Ya Allah. Nyong ora ngulut njaluk duit. Ya ampun, nah, salaman. Ye. Yeah. Ngatek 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 lah ra papa. Ya, ana biangane Gatot jatahnya wis tetepan lah, Jan. Wes marai tekan ngendi ngendi? Anu Pak Erno nun sewu, nika 100 pun ngambung lo ngambil kali 100. Lah 100 wis ngambung kok. Aku 200 berarti kan komplit ya toh. Yo ngambung yo mbuh oleh. Pripun kabare? Ayang. Ya. Nyong malah deg-degan. Kowe kok kebangetan to? Lah, aku bojomu nang ngarepku kok kowe ngambungi wong-wong iki yo. Eh, nek bojo-bojo niki bojo temenanan biyen. Kuwi ra biyen. Sing penting kan iki wis tau nyicipi nyong nek Rika duru. Lah, syukur ora yo. Aku nyicipi kurboko ngecok. Makasih sayang nggih. Ya ampun, tak kepo. Karo sapa? Mau nganter Dedek. Iya. Iya. Ya, nanti diantar ya. Mampir Red Door. Ora oyo. Hah? Ora oyo. Oh, wis tahu. Wis tahu. Ora. Oh, iya. Nanti nyanyi ya, sayang. Iya. Iya. Tahu maunya kawin. Eh. Wis. Kowe ora saru yo, Pak. Langel-langel. Mosok kaya sapi dikawinke. Jan, Jan, angel lah, yeah. Pak Gatot angel. Angger kepethuk Gatot iki sembrono. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak biyunge wonten mriki nggih. Nggih. Dereng padha ngantuk. Kowe iki cangkemmu ki ngomong apa to? Priwe maksudnya? Iki basa apa?
Bosok ki sing apik. Lah nyongke biasane basane ngene iki. Nek ora ngapak pira kepenak, pangampun ten Buk, basane nyong kaya ngene, logate kaya ngene. Nggih. Amergi apa nyong kan saka Banyumas. Nek ora ngapak pira kepenak. Beda karo piantun mriki. Nek kene alus. Alus sing ngene rada-rada kasar. Makane mengko nek enten sing ketrucut-ketrucut keprige ya dipangapunten. Ya nun, sewu sak wong aku takon karo kowe. Nganu ngatur ke Sugeng Dalu katur Pak Harno menika Pak Harno Pak GR nggih Sugeng Dalu Pak Harno nggih Nyong malah isin wingi Pak Harno Hah ke Pak Karno Lah Pak Harno Lah kan ngapa kan akhirnya Kak Oh iya ya Ya sega sego ana ana turu bubuk Ya ora Lah bubuk turu ta Pak Hei piye le Bubuk napa? Turuk. Hei. Lah apa sing bener? Lah kuwi Mas. Banyumas to. Heeh. Yo bener, heeh. Iya. Sugeng Dalu Pak Karno. Nggih. Pangapunten dek wingi nyong ora bisa dugi ngene jenengan. Heeh. Amergi ora dijak. Iya. Pak Karno ngasto bawat pusareng adil pian kok wakil warga masyarakat. Nggih. Menika ingkang kalian Bapak. Nggih DPR Pak Rian menika nggih. Pak DPR Pak sinten? Pak Rian. Pak Rian nggih Sugeng Dalu ugi kalian Bapak Pamong-pamong. Langkung-langkung Pak Lurah nggih lenggah. Pak Lurah nggih. Para nayaka praja wonten ing padusunan Gelung lenggah sedaya. Ngaten nggih Sugeng Dalu ugi nggih tuku tampah cacahe 7. Napa niku? Ugi Pak Lurah sehat selalu. Amin. Bener, pinter gini kowe iki. Lah, pinter kowe. Lah ya tayang nyong. Tayang iki anu mesti karaten kae to. Tayang iki bisa. Bu tayang iki iso. Iya. Coba aku tak takon. Priwe? Nek cara ngapak-ngapak aku nggo bahasa Indonesia kowe nerjemahke nggo basa ngapak-ngapak. Iya. Yeah. Nyong, ya. Yeah. Yeah. Aku bahasa Indonesia. Heeh. Bangun tidur ku terus mandi. Enyong tangiku terus atus. Ora tidak lupa menggosok gigi. Ora klalen ngosoki untu. Habis mandiku tolong ibu. Bar atus nyong ngewangi biung. Membersihkan tempat tidurku modar kowe. Ayo. Resiki turu ke dewe. Pak. Pak tukange slenten jenengan mangewangi-wangi resik-resik sambatan nggih. Priwe sile? Apa ana sing Aku gak nek saru. Aku ndereke Dek Yusuf ki ora tau saru. Bar ngawur kowe cangkemku trosot. Lah nyong kan bener nerjemake bahasa ngapa karo bahasa Indonesia. Habis mandi ku tolong ibu. Baratus nyong ngewangi biung. Membersihkan. Wis ora baleni. Ngeresiki. Eh kae urung mudeng. Mudeng-mudeng. Eh, ini jago YouTube-ku lho. Padahal kayak dolar kuning mengko. Eh, nyong mau diwarai lho. Nyong mau diwarai, mau ngetut naki ya dapure. Diwarai apa? Mau sih apa tembangnya bangun tidur ya. Lah iya, nyong orang mergo kepriwe-kepriwe. Tapi itu njlomprong ke. Lah nyong orang ngerti temenanan. Ya udah kan bahasa Banyumas. Lah iya makane. Yo ngene iki sing jenenge desa mawacara negara negara mawatata. Kuwi jenenge ora saru. Basa ki dhewe-dhewe kok nang iya. Basa wetan kono ana sing dibuka kuwi jenenge dibiak ya. Iya. Terus basa sing sisih lor kono daerah pokoke Boyolali Mengalor kuwi dibuka ki jenenge dibiyeyekke. Oh. Terus aku tau ning kidul kono aku takoni niki pun dibuka napa dereng Mas? Buka niku napa? Lha muni dijembeng ngono. Dadi basa ki dhewe-dhewe. Dijembeng. Jadi medeni temen lah dijembeng. Iki desa mawacara negara mawatata. Jadi nek buka acara jembeng acara. Ya ora masuk. Iya ya. Betul ya. Nggih. Ya. Ora saru ya. Jan. Pada tertib sih pada nonton ya pada tertib pada jagong kabeh ya ampun jan nengone nyong jagong iki duduk oh, bangi
ngene iki sing jenenge tertib ngene iki ya to. Piyayi gelung sak kiwa tengen iki tertib. Yeah. Nonton ya padha lenggah kabeh. Aja padha jotos-jotosan ya, Bu. Nggih. Ning nggih nun sewu Pak Bu, nun sewu sing mepet beteng atos-atos sing lenggah iki wonten orang-orang do kademen. Apa apane? Golek angetan orang-orang do kademen nek mlebu sarung bahaya. Anak-anak bae lari kaki jan. Mbak Cange, terus pun di wonten pamundut lagu Mbak Cange. Oh kathah niki enten melih. Mboten wonten. Mboten enten. Balik wae ya, balik. Wes gatot iki sempurna to. Batire nyong ki areng ana. Ya nek saru seneng kaya iki. Lah kuwi juragane saru kok. Kowe iki anu niku pimpinan campur saru. Oh, piye Pak Gatot? Iya. Niki. Oh iya. Pomo iki duwe campur sari iki mesti campursane jenenge nyangga dosa. Lah iya. Kenali. Mesake teman nggih. Nggih, Pak. Wonten panjenengan panmundha. Wonten. Pak Arno ngersake tembang menapa? Niku Pak Arno. Biasane Pak Arno iki apa nyit ngene. Ngertengan iki apa ngono. Tuku bawan cahyae pitu. Kepiye? Mugi Pak Dewan sehat selalu. Amin ya Allah. Tuku bawan ning pasar klewer, mugi Pak Dewan kendang nyawer. Iya. Lho luwet pian tenan to. Priwe? Inyong ya arep tuku bawan kurang anget. Lah, Pak Dewan era nyawer ya gebanget. Matur nuwun nggih. Anu nggih, kalih niki Pak nggih. Matur. Rika bojone nyong kan? Heeh. Nek bojone nyong berarti sing gawa sing wadon. Wong lanang gur kon golek dhuwit kok. Lah iya ki dileboke leng tikus. Weh, duh ya Allah. Duwe bojo kono wis ming deder kere. Tenan wis genah. Lah lan deder kere sebab e? Lah kepi angger kene ming golek to arep jajan tuku rokok wae dadak golek tegesan sak sing wedok dilepol. Ngersake tembang menapa, Bapak? Ya. Tembange menapa, Pak? Oh, nggih, nggih, nggih. Dalem? Eh, Pak. Nyongi namanya Pak Dewan dudu Rika malah sing jawab bapaknya apa Rika Dewan? Ojo sembrono lho iki ketua panitia iki. Oh iya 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 wes wes kalah nyong. Ayo ayo capeng gunung nggih. Lambeku tak pajakne karo nganu gender sik. Nggih mang jenengan nuwun sewu, tutuke jenengan mang cocok kae. Lah gek cangkem nuwun apa to le? Dadak yo tutuk bareng. Kok biasane nyangkem-nyangkem kae aku ndodok nggo alus. Alah, ning tutuke jenengan mang cocok kae alih gamelane iku. Ning ketoke malah apik gamelane. Lambene dijembengke dhisik. Buka tekesi dibuka. Jarene mau Rika le ngomong nek jembeng apa buka. Ya wis dijembengke kali gendere. Iya, iya. Mangap. Saran sae. Yeah. Saben bengi Mulai kok yuk. Melu-melu Eh lha kuwi yo piyaga e. Mula aku ki arep majang muku ra ning sendoke. Lah jebul akeh dienggo tari-tari. Oh lah bener. Dene bapake mau piantune gedhe dhuwur. Heeh. Nek nabuk cilik banget. Kowe. Ya biasanya nek wong ki sing gedene semono kuwi barange mung cilik. Eh, Jan. Sing ngomong sapa? Lah niku lho bener kok. Sing gedhe aku lho Le. Oh. Aku ora cilik tenan, sumpah. Tau tak duduke bronjong gedene sambo. Malah ora ono ngene Rika. Nyawang ko nah. Timbangane turu sore ya, Mbah. Sing ngedram caper. Sing ngedram ing lirik aku ketoke ngancam cedak bojoku acak mulih ngono. Ketoke ingin anu wis ngombe obat turun. Reuni yo. Gagung dadi troco aku awur kowe. Yen memajang. Aku nek nyawang lambene gatoti jan kaya ora arep anu wis. Wis lah Pak Gatot lah. Yen memajang.
yen memajang mung karo janur aku ning tak kudange nak wedok sing ayu dhewe jare bojone tak kudange mas bandi nek ngudang bandi ngene tak geyang-geyang ngeslep tak bendal gandul ngeslep apa nih? Ya mbuh tegese ya nek wong dang wong lanang ngono kuwi. Kita wis ora slep. Ora tau slep wis. Kaya duwe-duwe yo ngeslep. Mana kae rasane ya tumbas. Muka tuh kok sabune borose pol banti. Dina-dina mung bon sabun ning harapan. Tekan iki Mas. Tekan gelung. Tekan gelung. Yo. Kembang wae beton gunung pacanku ya gane kompak gek piro regane ngono iki murah mawon nek murah sekarang buatan digital besok kapan-kapan aku tak nganggu toh nganggu apa nih? Nganggu apa? Nganggu wiyoga ini nek selo Yusuf lah Yusuf ratau selo Rika arep nganggu wiyoga ini kini wani bayar wala ya ura tak bayar we mangkat toh ini apa iya? Ura tak bayar ini bronjong ini mangkat tenan mau mas bronjong tok iya nek liane yo liane bira sudi banyak liane tak sambat bongkar kandang no yo Pacitan yuk ya, sorak neroto sarwi eje nah hey. Sor apa wis ora. Ning ngene nyongsor. Ngene banti tes. Ya ampun ketemu sedulure nyong. Pripun kabare Pak Sendok? Bapake sehat nggih? Ya ampun ketemu sedulur PWKS nggih. Penggemar melu seneng tekan kene bapake Pak Sendok. Sendoknya tambah banyak nggih. Heeh. Sendok mburi kukut nggo tarik kabeh. Aku mangan dadak wisuh moto emel temen sendok entek nggo tarik sendok. Panas. Otan. Untung barang melu kowe. Ikut supaya selalu untung. Untung. Kayak mbok keplindes truk barang untung kok. Untung. Wong tahu serempetan lo tonggoku ya untung. Padahal yo babak bunya lo tak takoni. Pripun Mas untung Mas kenyet. Nggih, alhamdulillah aku yang ngono. Parikan ora lu dusun gelung mriki Rika tayeng ora. Ngopo? Parikan lah. Parikan aku ya iso dange apa ora iso. Kowe sik coba parikan. Tuku gelung. Heeh. Ning Wonosari. Heeh. Mugi desa ngendi iki? Dusun Gelung. Mugi Dusun Gelung tansah lestari. Tepuk tangan. Heeh. Nandur jagung. Nandur jagung. Ana ning sawah. Ana ning sawah. Dusun Gelung. Dusun Gelung. Padha rajin ngibadah. Amin. Tepuk tangan. Menunggu. Dusun Gelung pinter, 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 pinter ada parian meneh apa ya. Weh? Ngunduh jengkol weh oleh seberuk terus melakuni ngegel kabutan turi, karep. Turi putih adi tanden di pinggir kali weh aku gak karena saat Rika karepin drumus bae lah ora kurang drumus kok Joko Tingkir
ngombe dawet sing dipikir ra nganggo kaos turi putih yo gur saru nek iki ya ora ora nganggo kaos kok saru lha yo padha wae nek wedok ora nganggo kaos apa kowe tau ngerti ora ketoke nggone mboke dipe yo dilite tenan ge saiki pikirane Mas Yusuf beda sih positif kok ya positif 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 kendir yo tekan panas udan Mas Untung ayo udan panas aling-aling capek gunung dikendangke ya le. Nganggo julajuli mboten, Mbah? Nganggo julajuli, ya. Langsung dangdut bae ya Mas Bronjong julajuline. Le, trole. Mangan kerupuk cuci campur jadah ketimbang mabuk pecik ibadah. Yen joget no ya menungso mumpung gesang neng alam donya aja ketungkul monggo ya bondon donya mangeleng balan kang moho koso ditutupi nganggo anjang-anjang diuruki lako disiram kembang yen solate kuwi mong arang-arang iku tandane sampe yang imane kurang saiki mentan. Mentane piye? Mentan suka sikil tak condro kowe. Sikil, sikil ya. Apa? Sikilmu nudhek kuwi kramane suku. Terus cacahe loro kena kanggo mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku terus ben ra kecocok, ben ra kena paku, sing kiwa nganggo sandal, sing tengen nganggo sepatu. Oh iya, yeah. Nggih. Okay. Sikil wae kena nganggo tetembangan. Tangan no tangan tanganmu nudhek kuwi kramane asta lo asta asta ha yo saking mantep kuwi lambeku kami sosolen cacahe loro kok dawane padha terus gene sing tengen kanggo nampa guna kaya lah gene sing kiwa kanggo ngapa-ngapa kena tangan terus bar tangan ha bar tangan bar tangan ana meneh aku gumun yen karo Pak Duko. Oh, dadi Pak Duko. Pak Duko kono lho iki. Oh, lha nggih. Saben dina ra kangelan gawe lalu. Lah, disuguh kiwa tengen padha ewu. Oh. Bareng bubar magrib bingung sing golek butuh. Nek Duko kono. Duko ngendi? Duko kidul segara kono nek kene Duko apik. Kidul segara. Kidul segara. Australia. Nek kene apik dukuwe. RTW kena utang tembangan oleh. Lah. Piye piye? Paling penak kuwi dadi Pak RT. Pak RT. Saben dina mung perintah tanggane. Kerja bakti wanita mbok pacetane. Tiba entuk bantuan kok lali rapletreke. Kuwi RT ngendi? Kene apik ya. RT ngendi? Wono dul segara. Ngapusi. Sumpah yakin. Nek kene apik. Tenan. Tenan tenin yakin aku ra ngerti. Kebuki wong samene modar lho kowe. Ora. Mongko kene iki kumpulan RT-RT. Yo, terus apa maning? Gawe KTP nek ra ning RT ora dadi. Pak Lurah, Pak Lurah. Oh iya. Ayo. Paling abote kuwi dadi Pak Lurah. Nadyan kerja engklang-engklang eneng omah. Heeh, terus nunggu bocah sing padha ya arep nikah,
paitan tapa asmo kenong guning katomah wono dul segoro kono nek lurah Pak Widodo sae kok nggih Pak nggih alah padune ning mek akhire diparingi 100 kula mboten nyemoni njenengan ya telek jujur lurah ngendi jujur lurah ngendi Australia omonge Mbak Cangik ki monto de napa lurah Australia kono to Australia Australia segoro iki lanjutke sing bare tangan mau apa heh sing bare tangan mau oh iya aku gumon yen karo bejelku cewe saben dina nganggo katok apiki neng ngarep pawon kok genine mati wae bareng katoke suwek genine murup dhewe le murup ki mergo ndamu sak kemenge nganti katoke suwek opo iso ndamu nek katok ki maksude wonge ndamu ngeden lho katoke suwek berarti lambe ngendi sing ndamu kuwi le lambe dhuwur cangkem cangkeme no wong pira nyong ora melu-melu kuwi ndak seneni netizen tak ngetes jarang gitu wong wedok ki cangkeme nang pira le loro ngerti temenan loro saploke awor gatot ki bocah ki menjurus ngisor dhuwur iki lho ngisor dhuwur iki lho oh tegese kuwi to ngisor dhuwur bener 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 iya bener ngisor dhuwur bener ngisor dhuwur ajan wis bahaya iki lah iki wis anggere awor aku rusak dalangi batu ki mancae stu niki apa maning heeh nggih wis rasa oke oh iya ora usah gua nggo tekek lurek nggo ndak saru nggo ora usah ndak ngimbui bayaran ayo yo sithik-sithik sing penting disyukuri ra apa-apa aku yo wingi yo wis diparingi rezeki tekek lurek iki penting oh iya tekek lurek buntute ireng najan wis tuwek jek iso ngaji ngoten oh larak ngono duh yo yo gak yo yo Natian wadon sarepo swara suwe Ya.
metu polae ora banget-banget wis ana penarine lah. Ana penari latare Pak Sendok kalian Pak Pentul. Pak Pentul. Mula kok topengku tak goleki ora ana bulgo kene. Wis kabeh gunamu wis kabeh. Iki termasuk nggonah. Eh ora. Waduh. Eh lah kowe iki ora nggo topeng wis jijiki kok. Apa? Heeh. Kok ada. Aku kok aja meneh nyawangan nyawang awakku dhewe aku gila bareng ngilo ngono to. Iya terane kok ngene. Sakar ngedram semangat lho. Semangat kimpul. Ngrip nyanyi sing ngedram. Oh sing ngedram. Eh mbokan sih mau sing ngedram pindane kendang, mbokan sih suwi banget ra ngrasake kendangane soale mbokan sih. Eh, ijik pengen ngrasake pono. Ijik pengen ngrasake. Ya. Nyicipi sedilit. Ya. Priwe. Eh mbok, mbok ndek dadak ngubah posisi. Ngubah posisi. Nek nek ora ngubah posisi ora enak lho, Le. Lah iya makane. Kudu ngubah posisi. Wong wong ki pakulanane dhewe-dhewe. Ya wis lah. Sakar bisa sampun Mbak Cange. Nggih. Sampun Pak, nggih caping gununge. Sampun Pak Erno, nggih. Gusti Allah mboten motangaken kawula mboten kepotangan sah sinampurna. Oh nggih. Wis oleh 300.000 alhamdulillah. Pinten? 300.000. Eh ngapa? Duduk ngadeg maning, ngadeg maning. Aku 150. Aku mosok yahne kon ngadeg ping pindho. Weh. Ngadeg lah. Pon esuk niku wancine ngadeg. Ya kalau mongso iso. Ya wis bener kowe. Lah nggih ta. Wong lanang iki kudu ngadeg jejeg imane tenan. Ya. Ora perlu neko-neko. Payahe wengi ndak engko ora prayoga. Lah nggih. Usah gendeng nungguan. Ya. Napa meneh iki Mas Dalang? Sesi jeman sisan sing selendro. Sesi jeman. Aja sesi jeman din bagi aku. Niki enten, enten prau layar saking Mas Tatok Pak Usadiwa. Prau layar iki mau nggih. Amundutane Mas Dito juragane Kayu Jati. Oh kuwi. Digabungke sisan kenton kagem Bolo Masda. Oh ya okay. Siap. Prau layar. Prau layar. Prau layar. Oke. Okay. Ya ngerti bae nek suarane nyong lagi esek. Heeh. 300.000. Gunaku kok. Lho, sing nembang sapa?
sing nembang lah kan pun dibayar. Hah? Pun dibayar toh. Sing bayar siapa? Lah ya bocah iki mung rebutan duit wae to rumah aku. Maksudnya sing nembang siapa? Sing nembang awake dhewe. Kek sing nampa mbok Cange, Mbak Cange. Oh ya apa adil kuwi? 100. 100 wong loro. 100.000 wong loro. Mun entuk sate kuwi engko. Eh, engko tuku sotek rampung lah. Eh, tuku sotek. Oh, wis sik nganggo kok ngono kuwi to. Lah yo isih. Ya. Sing beres malam sehat. Ya. Sing cap kaki tigange to. Dikurke mamon. Yo. Ya. Iki mbok yo para kadang widowati iki gila sing num-num iki mbok yo kon jumeneng apa piye Mbak Cange iki. Suruh berdiri Mbak-mbak cantiknya. Bolehkah? Aku tak ngadeg di sampingnya Mbak-mbak sing kecil-kecil iki. Semono kok kecil. Iki cilik-cilik iki. Oh iya. Ini ada weh ayu-ayu banget ya. Ini kita ayo anu warang gono ngapusi kabeh kok. Ngapusi pripun? Lah kan ngarep kaos kaki sel-sel. Ngertian ya ora nek kowe ya ora. Lah apa? Jembo. Ya wis asline. Iya. Langsung ya masukin ya. Langsung nang layar monggo. Yo. Iki nggo jaga gara-gara awak iki kok. Yo. Ya, wis ora apa-apa manut belah karo dalang elah. Heeh. Awake dhewe nek manut dalang iki kepenak. Wis alhamdulillah lho dibagi 100 iki timbang dalang-dalang liyane iku ora tombak gawe. Ya
Riau Layar sampun mau asal pesenan saking ketua panitia. Ketua panitia Mas Bidet. Mas Bidet asmane sapa asline aku ya ora patek tong Mas Bidet ngoten. Nggih, kepripun? Saiman. Mbah Saiman. Mbah Saiman iki ngersake lagu Lingkung dijatilke. Iki nek ora dipinangkani genah do ora dikeke kopi, ngono yakin wis. Watahe Saiman kok tenan aku sapal. Iki cetha nek ora dipinangkani ora gekke kopi. Nggih sisan mboten napa-napa. Sisan pokne ya nok sisan. Mulur sithik, mulur sithik. Sisan sing kemringet. Heeh. Menjadrel menjadrel. Kringet kringet. Kringetmu sak jagung. Sorry kwalik, Bro. Iya. Lagune Lingkung dijatilke Mas Bronjong, Mas Kimpul monggo pengendange ana loro. Sing siji Mas Bronjong kuwi pinangka tetungguling seniman Gunung Kidul. Yo nglatih apa-apa iso riok iso jatil iso ledek yo iso ledek munyuk nggon aku kae sing nglatih yo Bronjong. Digedroke men sing ngedram anu. Lah kok dalange le enak-enak ngene iki le ngene. Eh gedroke Mas Le. Le Lingkung iki sajake le nyante. Bareng itu 300 kene bagai 100 kok gedroke Mas Le sisan sing kesel. Niatnya mateni jagelan ngono iki. Gedroke. Nggo Mas Rus. Mas Rus ban pit. Mas Rus ban pit. Aduh senyumnya Mas Rus. Sidane dikapake le wonge. Gedruk, gedruk dicatilke. Ya ya. Mas Rus joget. Mas Rus joget. Ayo Mas Rus semangat. Asik asik. Kimpul. Kimpul ngono kuwi entike sepira ya? Wah. Ora nek semono malah gedhe jane. Iya. Nek kentikmu? Hah? Nek entikmu? Aku du kimpul dadi ora kentik. Pinter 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 pinter. Masuk, masuk. Hah? Kapan le latihan? Sak wayah-wayah. Yo masukin yuk. Sabda Pandita Ratu Pasiratu Dengan isi handku.
gawe ayo hae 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 sembah nuwun sampun matur sembah nuwun pun Mbak Cah lewung pun mangkani sedaya pun dipinangkani karek iki ana turan mengko goro-goro matur sembah nuwun gandeng mboten sami mundur-mundur tapi nuwun mundur mundur pamit mundur-mundur ngene iki heeh ini gandeng megdale pun dalu pun esok nggih dilanjutke goro-goro melih limbukane dipedhot semanten ngoten nggih sembah nuwun Mas Dalang nggih matur sembah nuwun pamuntun metu sore metu sore lah iya mampune sore kok le metu lah iya heeh nek esuk ora gelem iya mah lah iya lebih baik di awal lah iya seneng amu kaya ngono ayo lah iya piye le ora nyep aman lah iya ora nyep kaya panas wae lah iya heeh Pak, bengi iki jan beda karo biasane. Lah bedane. Ayo mbuh. Lah iya. Lekas, berjanjian cengelmu kowe. Kok enak-enak ora ngarang senengane ora. Lah iya kaya seneng apa ya. Heeh. Kosmen kepengin kosmen. Seneng kamu kok ora. Lah iya, lah iya. Ngaturke pamundutan. Ngaturke pamundutan iso akeh. Ya, iki saurunge ngono ya iki ya.
ya ada saweran ya napolo anu napolo saka sapa mbok sik tak wacane ya Pak Dalang Badi Nyuwun Gendhing Bersih Desa dadi ati saking kula Rahmat Bendungan RT 01. Oh iki mesti njaluk lho. Lah iya. Mesti nyuwun iki. Oh iya, heeh. Siap dipinangkani ya. Rasul. Lah iya. Heeh, Bersih Dusun. Heeh, iya. Sesi Deman ya ana. Ya. Rekose anu gopleng biasane. Biasane kono sing sok mancing-mancing. Lah iya. Heeh, saiki ora mancing wong umpane entek. Lah iya. Lah iya ora apa-apa. Heeh. Karek ngedeke sapa? Iki arep nglakokke anu sesi Deman. Lah iya. Oh, wis malik pelok kok semen. Lah iya. Kapusan. Lah iya. Demong lho. Oh. Wingi iki arep bawa apa rujak jeruk ki tung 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 ngono. Ayo wis kleru ngapura wong kleru iki aja ngisen-isen ki rombongan to, Kang. Aku ya meng ngomong nek ngene iki aku ya meng gojekan. Lah iya. Heeh. Apa? Pengendar dandang gula. Ya iya, heeh. Rurundung sing anya dong ning ya ngono sing bawa. Lah iya, heeh. Lah sangka anyepe iki jan jekut ora sebaene. Lah iya. Wis ora apa-apa kan. Ayo karang hawane ya wis jan bagul sinden papat tuwek kabeh. Lah iya. Ya ngono kuwi gelem sakanane. Ayo sinden nom-nom ora enak sing selo blas. Lah iya, do payu kabeh. Lah iya. Mongko kuwi job dhisik dhewe lho ning. Lah iya, malah entuke keri. Lah ya ora apa-apa wis. Iki aku ya meng ngomong. Lah iya. Enggak usah diambil hati, nek perlu ambil arit babat ndase. Lah iya. Lah iya aja sak kaya ngono. Aku ya meng guyon nek ngene iki. Lah iya. Ora nek serius e. Lah iya. Heeh. Nek geles. Aku bingung mesake wong loro kon ngadeg. Lah iya. Oh, mak selareng guyu kowe. Selareng guyu apa kepengin? Lah iya. Padak kaya kurang ngerti hatimu. Iya. Yo ngajak. Ngajak kok. Kowe kuwi lho malah sapa. Padak nek wis ngakon ngene iki ora ngakon sapa-sapa aku. Iya. Iya. Ah. Lah iya krekot. Sakrene wae, sakrene wae. Iya. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng enjang, Mas Da. Nggih, wilujeng enjang juga. dalu kok ya. Oh iya. Esuk iki. Oh iya, enjang ning. Ora ngerti wayah. Soale aku kan nganu. Apa? Wis ketemu lho. Oh. Ya alhamdulillah, waras ta. Maksude iki aku ki urung rampung sing ngomong kok. Wong ketemu kunciku ki lak ilang to, kek wis ketemu ngono lho maksudku ki. Layak mau kuncine anyir. Anyir. Kuncine lho ya. Kunci hati wae kunci motor. Kunci omah. Oh. Akan ku kulina bobol bang to. Ya metu cendela wae. Nah iya, aku ndek ingin metu cendela rong ketemu ki ya. Mulane dadi mriyang ngene iki ya ora ketemu kuwi mau. Ora nek kowe iki. Mriyange iki mergo usum. Oh, usum. Aku e krekes-krekes arep watuk wingi wis pancing entek. Nek kangen ngomong kangen. Aku nyanyi kok. Oh, lah iya. Aku kan nyanyi. Lah yo aku ya ora GR, aku ya ora GR. Iya. Lah iya, plengeh ora klecem. Lah iya. Sosia. Lah iya. Kau alap yune kau ta. Lah iya. Iki kon ngopo kowe? Lah aku manut kon ngopo-ngopo. Wong kaya kon bali saiki ya manut. Aja. Lah piye ta? Ha tenan kanca-kanca dolanyep.
aku nasi yang genter cekut terus bayi. Giliran bomo dandang gula ditindang no. Awas momet kan. Nah iya. Boya awas mari. Duit pak. Ndak kon gelut ki kepiye ta? Duet ora duel. Oh iya. Duar, nek duar sing anu Petro. Iya. Wiwitane. Nyapa ta iki? Boh, kowe iki aku ya ora ngerti. Angger aku ngedheke kok do bengok-bengok. Anggepe apa? Wong aku kuwi ngremangsani aku ki sapa? Baper. Iya, Pak Roni, aduh Pak Suhu ternyata. Lah iya, aku tunggake Mas Roni melang-melang. Semelang dibandem biasa. Roni ki Ron. Lah apa kowe? Daun. Nah. Apa-apa? Daun. Godong. Ya ora sing tak. Padahal sing iso getak men kono. Iki ijo. Godong ijo ta artine. Lah ning kok wite ireng. Pak. Waniku gak rapi kur ning kene ya, Pak. Aku mayang tunggae kono melang-melang saiki. Oh, gak rapi muridnya nak bandem jadah. Aku wani ku ngarapi ya kurang kene nek ngomong ora wani aku. Ora diwarai aku. Makane meguru nang ke Mas Kosmen kowe. Omong wae kepengin kowe. Iya. Yo lanjut ke. Hang diri se cakepan iki priya bagus, mosok ya sing anu ya lenang. Ya wong wedok kok ya. Aku engko tak terus nono eta. Tegese iki ngentekke lho. Ya. Priya bagus. Kang olah. Budaya. Aku ya manut kono. Nek kono ora gelem tak terus kok ya. Ya duet, ayo duet. Enek cagak iki lho, Pak. Ya piye to? Jale cagak kuwi rangkulen. Jale rangkulen cagake. Cagake rangkulen sik to. Gah, lha nyapa iki? Ora pisan wae rangkulen. Nyapa? Ora tak kon rangkul sik to. Weh, wong edanku pinter jebul. Waduh. Aku saiki digarapi. Aku ndi sih? Iya. Ora ketok, Bapak ora ketok. Yo. Sapa iki? Jenengan. Suwan menyang kota gedhe. Wis ora usah oke. Terus serius iki beleni sing apik. Apik yo nyeket, tapi apik bane ora gampang suwek. Ya. Kon baleni iki lho truk sing tenanan to. Lah iya. Sowan menyang kota gedhe. Jane kene ngopo to ya? Kok sing santai swalo, sing swalo. Aku kendhise iki ora iso santai, aku meli nek aku. Oh, pantesan kok nyuwera. Nyuwera. Yo. Lagi iki panggung meneng sek. Lah iya. Bentara terus kayung yo. Seneng aku, seneng. Ndak wedi aku. Telek.
Apa yang malah? Selendang kuning kang saking wukin. Wis kowe rasa ngrungokke omongane Les mana mandraku marah. Buntuti kuping kok aku. Heeh. Heh? Apa? Aku. Kowe nerodo kowe. Wingi mulih saka Surabaya dadi kan joget ki semono ora sebaene. Karo tak kendange tak entun-entun nak. Gegriyol iya. Yo. Hari ini hari seneng. Seneng mergo aku mewakili Mas Kim, Mak. Mas, aku mewakili Mas Kim. Hari ini hari seneng jare. Seneng apa? Oh. Cat piye mau, Mas? Piye to ki? Ora piye to? Ora jan ora enak nyatane nek mau omongane Lesmono iku ora sah di. Tak delok bedhane. Ki ora. Swara kurang permana ing wasesa ngungro wah di anono bedan apike kaya ngene kurang seru Mas Da. Eh kurang seru sesok ya sesok gak sehat gak sesok kayak melu wae. Ndongake wong gak sehat ki apa salah e? Lah ya bener ta, Pak. Gumon aku. Ngomong ngono wis bengok. Apa benerku? Ya. Eh, sing ngombe obat ki aku. Yang ya lara bajak kok ngene. Aku ya lara bajak kok madhak ora. Kowe iki nganu aku no lho. Wong kowe iki ya lara boyo ngono lho kowe iki. Ya kuwi mau Pak nek kangen ngemengke. Ya kuwi mau Pak nek nyanyi maksudnya. Oh nek nyanyi maksudnya ngono lho Pak ya. Aduh ra. Angungrung marang bendoro. Sang Dyah Ayu. Ya. Pijer ngincangake alis. Kowe. Bareng-bareng. Terus. Tresno sesidema. Iki saweran yo ya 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 ya. Makasih Mas Dan. Ora maksudnya iki apa piantun nyawer. Nggih, sinten? Dibuka diwaca. Nggih. Omong sapa lewat dilewatke kono, tapi saka kanca-kanca lho. Oh. Kuwi kabeh. Aku mau duwite mah. Belum. Ya anu, heeh. Ki karo promosi terus. Lah iya. Ki kanca-kancaku ki apa nek apa jenenge kepiye ya? Lambung. Nek agek mayangane ki yo nggo nggawa kaos ngono kuwi, kaos Mazda. Jadi kaose dibuka. Diwaca se kata-katane.
Assalamualaikum Sugeng Dalu Mas Dayusuf. Waalaikumsalam. Saking Mas Eko Begok. Apa iki? Eko sapa? Begok. Eko Jegok. Begok. Eko Jegok. Iya, manut. Nyuwun lagu mung sliramu ingkang nyanyi Diajeng Anggi. Saweran kaos Mas Dayusuf kagem Mbak Anggi. Cie, ternyata selama ini Eko tak terduga. Ternyata selama ini Mas Eko. Nanggap aku ya. Alhamdulillah ora kurang sik digarapi ya Allah. Alhamdulillah. Engko enek wayahe dhewe kowe. Ya, enek-enek kowe loro. Kinten salam kagem Mas Da. Apa iki lah. Lah. Mboh. Mas Dalang Mega Anggi Niken Asia. Ya. Oh iya. Asia. Asia kok iki? Iki kasih dibuka dipromosekke. Sing napa sing diarep tuku ning kene iki kiwa kotak iki. Wingi alhamdulillah ning Surodadi entek ludes kales. Oh iya nemen. Heeh. Bayar kabeh kok masa utang. Iya. Gambarmu nang kene ta, Mas? Gambarku. Iya iya. Heeh. Iki sing nganggo lanang apa wedok? Wis manut sak geleme. Heeh. Kowe yo, mbok yo sing nganggo lanang tok wae nek ana. Hah? Sik nganggo lanang tok. Lah lanang wedok iso kok. Ojo. Lanang tok wae. Ora apa-apa sak geleme. Lah iki nek gambarmu e. Ya engko tak hapuse. Amen gambar e kok. Heeh. Yo. Yo. Regane kuwi pinten Mas ya? Sing dawa 80. Oh iya, sing ndek? Sing cendhek 250. Aku ndek iki 300 kok. Eh? Sing cendheki 300. Sing cendhek ki sing cendhek 70. Oh iya, ngono. Ngono lho. Wis genah. Wis genah kok. Kuwi ori, ora ori ding kuwi kain kuwi. Nek ori ketolangan. Lah iya iki maksude ori iki ori praduke iki monggo sing kenceng badhe ingkang badhe tumbang saged teng kiwa kotak niki. Ya, heeh. Luwe. Bakule iki gopleng ya. Luwi becik pati nunu. Tumbang bedane pol raupane raupane yo urip ana kota gedhe kuwi tak tekake ya isine kuwi apa-apa
di depan mesti Josta, Joswa, dah iya. Apa teman-teman? Lah ngono apa malah? Ya tak marbedana dek jamak. Jamak wae. Iya. Ngeja. Ngeja ale jamak jare. Kowe gulune kena iwak wae piye? Apa to ket mau kok surak-surak gulu wae iki jane. Lah kuwi abang. Kok curiga. Nggo curiga. Keroan to masuk angin kok. Aja kulino keroan, jembarke kulit. Kok kangenan sithikno masuk angin meneh. Jembarke kulit. Anu pori-pori. Jembarke pori-pori dadi gampang kelebon wong, anu gampang kelebon angin. Wes Mas Karyanto anggar ngene iki ger iso meneng. Gerana apa lucu sih dia no pelengah, tenan lu. Gaya. Kerip anak kuda kiri, kami tak tuko apa? Ini saban kater Mas Dan. Sampun mengkone. Iya. Iki rencanaku gara-gara jam 4 lagi lekas. Kaya kowe nang ndi kae? Konjong ae. Setengah 5 rampung ae. Lah iya, heeh. Ayo, heeh, ana neh ana sing pelok genti to. Oh iya, heeh. Mbok ya pelok apa ya arepan. Iki sing njaluk apa mau ya? Lah iya. Lah nang iki mirunggan wae. Sing nyekar mirunggan ya. Nek ruah. Lah iya. Heeh, ya. Iki mau ana sing seko CV Kendal Sada grup. Ya. Ki anu wae di sukane apa jenenge? Ngenteni sing klasik-klasik wae gara-gara ki rasah gedombrengan. Lah iya. Suwon gundulmu atas. Ya sapa sing anu Mbak Pia? Ya kon Jumeneng, kon Jumeneng. Ya. Cara-cara
Ya iya. Ngenteni. Napa? Piye kabare? Sae. Alhamdulillah. Ora melu watuk kowe. Lah, karepe kan melu watuk. Liyane dhe watuk kok ya umum sanak ngono lho. Lah kok aku ora iso nyenggaki, mung ketmu ya nyenggaki kok. Mau kok mau kur meneng wae. Lah wae saisone mung kuwi mau aku nyenggaki. Oh iya ya, heeh wis diadiyani wae. Imbo lho iki. Eh? Imbo lho. Iya. Dapuane wong senggak barang kok. Heeh. Kon ngopo aku? Kon ngadeg. Ya wis tak ngadeg tok. Siap gerak. Hormat gerak. Ini hormat ki kiri pot kanan. Wis sak gelem ae. Elek aku nek hormat. Aku mbiyen upacara ora tau mangkat. Lah. Ora tau mangkat piye? Melipir. Ya. Kan anu apa ngenteni. Sinten sing nyuwun? Kula. Berarti iki requestmu. Heeh. Ya. Iki lagu seneng aku e. Iya. Oh ngono. Heeh. Ya. Awal ketemu gundulmu. Awal ketemu sapa? Mbah, sing kuwi. Sing kuwi sapa? Kuwi. Aku dhisik-dhisik dhewe ketemu ki Mbak Anggi ya. Oh ngono. Lah sing iki mau? Kuwi kuwi wis apa jenenge? Wis mbah. Nek karo aku? Karo kono ya pisan ketemu ning Praji kae. Pisan aku wis melu ing telu. Seragame beda kabeh. Wes yo melu paling telu beda dhewe iki. Beda dhewe terus aku ki karo bintang tamu. Liyane beda gelar. Abang dhewe. Heeh. Sesuk aku tukono ya seragam ya. Iya, heeh. Heeh. Wes njaluk karo aku kuwi njaluk apa-apa. Tak ngeki. Oh iya. Waton aja njaluk sandang mangan. Lah ngopo sandang mangan rong kuat apa piye? Ya maksudnya iki nek njaluk seragam entuk ning aja njaluk aja njaluk sandang karo mangan. Kurang kuat. Ora tegese iki mboh lah. Ya wis. Ya. Ora rek njaluk aku nek werung kuat. Iya entuk. Kuat kok takon ngangkat karo Kimpul. Karo Mas Kimpul? Heeh. Hmm. Kesenenganku ya Mas Kimpul. Ya. Pol cie. Biar gentenan. Lah ya ketwingi lah ya karo aku to Mas Kimpul iki. Heh. Ketwingi ning ngono lah ya karo aku to. Antah bojone Kimpul sing nyengane. Di streaming ta iki ora sah ya, ora sida. Ya ya. Yo. Langsung apa di? Langsung wae. Kenangan. Langgam kenangan. Langsung Mas. Heeh. Buka anu. Ya. Mpo. Celuk. Wah, celuk. Yo kowe iki ketwingi iki aku iki ngono kuwi lho. Angger aku rek nyuwara ngono kuwi. Ya wis are tenan. Sik ya. Heeh. Rungokno. Heeh. Kok nek kesengsem? Ora mungkin. Oh ngono. Heeh. Ya wis. Wis duwe. Duwe. Serep. Aku ngenteni tekamu.
Ternyata jebule ya. Apa? Ternyata jebule. Jebule ngopo? Jebule ternyata. Iya, sekarang pula. Enak kok. Penak ora? Enak kok larang kok. Kledang kledang. DP-ne sesuk. Ya, lek mau dileke langsung kok aku. Hah? Kok aku ora? Sing ndi? Sing kuwi mau. Kuwi iki saka Mas Eko. Donge nggo Mbak Anggi lho, Kang. Heeh. Ngene, ngene, ngene Mbak Anggi. Heeh. Heeh, la iya. Ya nyah iki nyah. Hah? Nyah iki. Alah, ya Allah. Coklat e. Coklat to? Ya kene wis kaya gudeg. Coklat ya, abang hijau kuning coklat gudeg suan ya? Ya sesok gudegnya nusul iya jajak no serapa bang ya matur pun maaf apa angin tani rekwase Bagong yo iya yo ini rekwase Andy mau tulisannya wah yaduh orang dibalik ke Rene ucah orang biji kan. Ya, sing ngono. Kuwe ting tulisane sing cetha dhewe iki tulisan kagem Mbak Anggi. Lah nanti ta wong iki malah ilang. Wah. Reti arep dipinangkane njur. Lunga wedi salah tingkah. Ndak ya. Nyuwun lagu mung sliramu kagem Mbak Anggi. Waduh. Ternyata jebule. Ada yang apa menggemarimu diam-diam. Lah iya. Oh, Mbak Anggi jumeneng. Iya. Iya. Aku mesake Mas Kimpul mengesuk terus. Mblang apa? Gotong jaipong ki dhewe rene sing ewak. Ngono ki nang dalan tak mobil tak trin-trin-trin ngono mesake tenanan. Ngerti ya ngono mau tak tumpak kayak gerobak. Lah iya. Nggih, pripun niki? Kan napa? Kan anu apa jenenge? Kan nampa Mas Eko. Mas Eko sing pundi? Ya niku engkang pundi? Sing mau nggih lho. Endi to nggih? Wis sembuh kok. Heeh. Ngrungokke swara-swaramu lho. Orang terima nak penter ngono Fortuner. Iya. Itu gandeng sih dan saya nganyep dewe, nganyep dewe. Mengapa perlu nih nak Mbak Anggi? Iya. Lagu lagi set set. Kenapa perlu nih? Si dek omongnya neng kadang nyeleket. Iya. Neng jarak apa apa, jarak apa. Silen. Neng morong-morong. Buatan gini. Ngong. Tak kira nak kaya saya ngempul. Pak E nih. Pak E. Meneng-meneng. Bengi ki nggawa ekstra jos. Iya to. Langsung napa dibawani niki? Non? Langsung. Langsung. Iya. Mas Eka? Pundi to Mas Eki pundi to? Panggilan kepada saudara Eko. Dimohon untuk menuju ke panggung. Sajaen dulu. Dikarenakan dari itu Tali ne,
dumateng panjenenganipun. Sampun. Nggih. Dumateng panjenenganipun Kakang Mas Eko Wibowo. Samangke kula aturi tindak dhateng panggung krana sak mangke panjenenganipun Nimas Ayu Anggi Widyawati. Sampun keparengaken ngaturaken pamundhutanipun. Tok, tok, tok. Ya, kejawi saking menika. Ya. Ana neh ora le? Ana. Lah iya. Mantene lunga. Bar di mantu wingi. Heeh. Lah iya, ana neh ora? Ana. Ya, Gunung Jagung. Ya, iki sing enom. Oh, sing iki tulisane iki gunung ya. Astagfirullah. Oh, anu. Iki tulisane Gunung Jagung, tulisane Sarung. Ya. Wis sing enem ing telu. Ya. Liyane wis padha bengi kabeh. Ya. Wis ora apa-apa. Ya. Bali ngetan meneh. Ya, ora apa-apa. Heeh. Sarung Jagung. Ning mega iki sing gampang-gampang wae. Bali tok takake lagu-lagu angel ngono. Lagu-lagu angel iki ayo 100 ngono. Heeh. Ning mosok cah sekolah sanggar ora anu ya. Nek nyangkin gendenge aku wae kalah. Oh kalah kowe iki meng ora ana sak kuku irenge. Lah ya Jodipati. Pimpinan Ki Roni Awe ya. Ki Roni Awe. Ki Roni Awe Chicken. Ya. Heeh, sapa jeneng Mega ngadegna ya. Ngen gek apa waras awake. Lah iya. Perhatian aku ora sapa-sapa perhatian ya, Pul. Ambok kowe to. Yakin. Ya, kowe nek aku weruh kowe gotong jaipong ngono kae. Sangka perhatianku mung tak bel terus tak liwati to. Mesake. Lah iya. Kenapa, Mas Da? Non. Nembang napa? Sak karemu. Iya. Heeh. Anu. Kuwi bengi sangka mriyange dadi dibuntel sarung. Lah iya. Kuncine ilang kuwi mau jare. Lah iya. Heeh. Hah? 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 Nyedot umbir. Oh. Ora kok nyedotke. Ora. Lah iya. Nganggo sedot WC ae lho. Gratis malahan. Lah iya. Lan umbel. Monggo ingkang ngersakake umbel. Iya. Heh. Yo yo yo.
gawe wirang aku. Eh? Arek gawe wirang aku. Wirang piye to? Lho yo ngono kuwi. Ora ngapal ngono to. Genah-genahno. Genah-genahno. Panggilan kepada. Bisa terus-terus. Sampun katur. Sampun katur kok sik. Napa ta? Ki sik iki mau dong kudu arep sarung jagung kok. Iki ana anu iki. Apa jenenge? Oh, sisi deman wis, Ding. Heeh, kuwi sarung jagung wis. Ya. Perahu layar wis. Bersih desa urung. Ning ku wae bersih desa iku. Sing kira-kira aku ra iso ngono lho, Mas Jaya. Oh iya. Oh, dadi ati kuwi. Sapa sik dadi ati? Hah? Sapa sik dadi ati? Iwak kabeh ora enek atine kok. Oh, ngono ta. Ati iki sirikanku. Makane aku kuwi wong ora ndi ati. Ngeri nek ngono kuwi. Ngeri. Iya. Iya. Demit jare. Ya, iki bengi iki full senyum bocah iki. Mbok yakin. Geli ising kaya apa menyenangkan Matuk sih. Karo. Kowe iku lho tak kon matuk sih, ndak engko guru matuk. Gua aku mau kon apa iki jenenge ngrangkul cagak cah edanku manut tenan ngono iki. Gelo. Nek dikon ya manut. Lho piye to? Ya. Jadi kon manut. Lah kudu manut, anu manut. Ya. Dia jeng lawan pun kakang kudu manut. Totok. Ya. Rengok sampun senengane iso arek ngetok lakon. Maksudnya maksud e nyanyi lho.
Woi, ya, yaudah duduk. Ya. Lanti apa? Oh iya, masuk, Mak. Masuk, Lanti. Masuk. DP 100. Aku kira ngomong ketmongi perkeboh lho, Pak. Wah, jenengane. Sarange, Pak. Mung siji, Mas. Lagune mah telu. Syukur kan bersyukur toh, syukur. Lah dhuwur iki kono kek padhak kerangke iki, Amit. Makasih. Amane dhewe. Jalek aku ngene piye? Hah? Nek aku cedhak ngene piye? Ya ora apa-apa. Tekesene cedhake ora adoh ngono to. Madune men suwe di ngono kene iki. Ya iya. Ya men kowe nang kene terus to. Oh, yo ning ngandinge kok. Lah ya ora apa-apa. Men semen saya cedhak. Marep rono, marep rono. Ya. Ngene. Heeh. Marepe rene. Nih. Oh, mesake ya gulune sah. Orang wati bar tatonan ya iki tato kok meng abang ngono iwak kowe kowe aku nak nampani piye nek ngono iki hah metu kene aja metu kene lho rene ora iso neruske lakon ndak ora apa-apa sing penting bayaran kok ngono lho jare lakon urip ikhlas ngeki ngono to jane ikhlas ning rene ya. Aku tenan lho. Heeh. Tenan. Iya, tenan. Iso neruske lakon? Iso. Lahir batin iso. Heeh. Piye bapak opo? Heeh. Wis ning kene bae aku, Pak. Aku ning kene bae. Heeh. Wis rasa bali. Iya. Lho lho. Wanudya yuta mengambar rum. Makasih, Mas Dan. Nggih, makasih juga. Ninggo sik. Ya. Ya, kana isih ana bersih di saru eling-eling. Ya. Iya. Gong. Nyandi e neruske lakon. Lah iya. Nek engko ndak ra iso. Lah iya, wis disi ya. Heeh. Heeh, bersih di sakur. Ya. Engko Mas bersih di saku karo apa jenenge Rasul? Lah iya. Kau bunang ngase hah bersih desa itu ya kuwi anak gugur gunung ya bener sak urunge bersih desa gugur gunung sik ya maksudnya kerja bakti ngresiki gunung kuwi mau lho iya iya. Kau nangis pun aku ini
Grojogan Banyuwangi. Ya, ora iso neruske lakon aku. Lah iya. Ya, eling-eling. Butia, ora usah sumeneng, wis sepo. Ya. Astagfirullahaladzim. Ya. Ora banget-banget. Kamu lihat tabu terbang? Ya, matur nuwun. Heeh. Ana apa neh, Le? Entek. Jane isih, Tru. Oh iya, wis kebaca transfer e, Dewan. Lah iya ora apa-apa. Heeh. Gun wi ana. Ya. Heeh. Wah, aku ora iso neruske lakon. Yo. Yakin. Samarinda Kaltim monitor nobar ya request jambu alas. Wo pun esok ya pun wis transfer meneh. Lah iya ra apa. Wis kebaca transfer. Lah iya. Engko bengi meneh. Lah iya. Heeh. Engko bengi. Lah iki wis ganti dina. Lah iya. Heeh. Wis ayo suwan bapak kena nom-noman bagus. Lah iya. Sapa ya kalian? Ayo wis, ayo suwan bapak nyeketi bapak wae. Lah iya. Ki apa cara klasik? Lah iya ora apa-apa. Heeh, ki gandeng wong kon apa jenenge awake dhewe ki kudu nguri-uri ngayuk jane. Ya, yo serepek sanga Mas. Terus. Oh,